Pijetan kaki. Pijetan. Anu Bayu karepe dipijeti wis ngerti kaki, pijet kaki. Tuduhi, oh iya, kuwi wi, tangane ngerti. Astagfirullah. Bayu ngerti wi, sing sakit nang ngono. Sakit iki? Ala, pinter emak. Kesel. Oh, kecel banget ya. Iyalah. Wes, sik anane sik. Heeh. Rizka. Halo. Dedek Rizka. Rizka. Di hehehehe. Rizka no Lik Anggi Rizka wih ngerti ngerti sing dipijeti ya po kepenak ngerti iki sing kesel banget dipijeti liatnya moho iki toduh naik kuih wih kono bae ngarepe oh kono iki sing ditidok naki nang ini sesal mak mijeti ya mak sesal mijeti iki iki nah ini kue udah menikmati loh. Bajika. Ngerti kan lah. Tangan itu tonton kon bijet nang kene-kene. Nah. Kue sing ditidokna sing kue bae. Berarti sing larabat memang nang ngono. Iki pegel banget iki. Gede sih karo. Kue, kue kan sing ditemne kon kene bae. Kon ngono iki sing di anu kan kene dipijet kaki kanan. Heeh. Mau tangan lu ngono delok. Oh la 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 jebawak. Oh la la jebawak. Ala bumbangar budak. Ngapa sih? Kesel banget gitu. Ya, capek. Untuk naik bis semalaman, Dek. Oh, ditodohaken bae. Si gendong kepriye ki, Mbok? Sing siji ketekuk, Mbok. Kan digendong rene. Ya, bokane ki sing larabat ki. Iya, Mbok. Lho kok ditidokna kono bae we kan kowe iki sakit ya. Sing kowe sing lara kuwi ben ora usah dipijeti nangis ora. Sudah? Sudah? Lah, lah, lah kowe ditenen-tenen dhewe kan. Wis. Kowe tangane nenen-nenen dhewe. Yo, siki lu pegel banget. Wae, jaluk mahan nih. Sayang. Oke, karo babi oil. Babi oil. Ya. Iyalah, dicet li kuwe kok nang ngono. Aduh. Kuwe nang dhuwur kuwe. Hai kae. Iya, iki sakit ya. Aduh. Sakit. Bismillah. Iya, kalah bisa we. Dedek Rizka. Sakit kakinya. Lho oh sing sakit gitu. Iki. Capek di bis. Nah, capek ya nang bis ya. Oh, iki madan jendol ta iki. Iya, mulane sel. Mulane totona iki bae iki bae. Sing lara liyane moh. Iya. Sebel to mong bae. Iya sakit ya. Iya sayang. Emok. Halo. Iya iki. Iya, iki lho. Ya. Pengen turun, Bun, Mak. Iya. Somok. Sakit ya? Iya, An. Sakit. Aduh. Kene sikit. Oh iya, dengkule juga kuwi ditidokno. Ditepuk-tepuk nang ngono. Capek. Iya. Heeh. Itu entar. Oh. Iya, oke. Wek, kon net-net. Kemandek dipok-pok. Meong. Pus. Iya, ya ono sakit ya? Ya meong e mana meong e? Sakit. Sakit tempule. Meongnya mana meongnya? Meong. Meong. Pasok banget iki larat banget. Aduh, jan. Iya, sakit ya. Ngerti kan lah. Sing larang ngono ya, sing gemeki ngono bae. Bikin jendol kayak gini. Handuk Ika. Handuk. Oh, alah kocak. Mulane mau sing jebewek bae. Oh, lek mamu nang terus panas ngemeti iwak carane kae. Ngene kae, ngene rapi. Kan arep mantu mungkin ditok. Heeh. Enak deh. Oh, karo mainan boneka ngerti baen. Nah.
Nanti sih sudah tidak apa-apa tapi ya. Hah? Enggak apa-apa. Oh, Emma. Itu bibir kenapa? Berarti baline mau mandan kasih nggih wong Taziah, Sid. Ya ora tetep ajib, Mbak. Oh. Ora mungkin. Bali pahal lah tok. Bali pahal. Berarti sedih lah tok. Iyalah, ngapa suwe-suwe puasa kok. Alasannya kaya ya. Alasannya urung buka. Kaya rombongan tau pas kabeh. Iya, kaya pas pas mongkon dhewe kan dingin. Heeh. Wis enak. Ika. Ika wis enak, Ika. Senyum wis enak. Bayine Ika wis penak bayi. Oh, karo mainan wis anteng, wis enak dinikmati, wis ora ditidok-tidokna bae sing iyung wis sehat-sehat. Ika sehat. Amin.